Para sepuh, bini sepuh, dumateng para pejabat pemerintah yang sampai hadir, yang kami hormati, wabil khusus dumateng takmir Masjid Miftahul Daririn, Bapak Gufron, saha setafipun ingkang kula hormati, hadirin hadirat, alhamdulillah. Monggo kesempatan dalu menika kula panjenengan sedaya tansah inggih menika ngginakaken raos puji syukur wonten Gusti Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah saha inayahipun arupi kesehatan rohani, jasmani, arupi kula panjenengan sedaya saged manembah dados tunggal wonten Masjid Miftahul Daririn dalam rangka peringatan Isra Mi'raj junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi mawon kanthi wujud syukur kula panjenengan sedaya Allah taala tansah ngesakaken rahmatipun dumateng kula panjenengan sedaya, keluarga kula panjenengan sedaya, anak kula panjenengan sedaya dipun paringi inggih menika kekuatan iman, kekuatan Islam, gesang, istiqomah, sa'adah dan dunya, sa'adah dan akhirat. Amin. Allahumma salawat dan salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqouli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya, keluarga kula panjenengan sedaya saestu saged nindakaken sunah-sunahipun usana benjang wonten ing akhirat menika pikantuk syafaatipun. Amin. Amin. Salajengipun para rawuh ingkang kula hormati, kula panjenengan sedaya setiap tahun yen menika setiap bulan Rejab tanggal 27 niku selalu ngawontenaken menika peringatan Isra Mi'raj. Nah, peristiwa ingkang kula panjenengan sedaya lampahi setiap tahun nggih menika ini moten-moten peristiwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menawi kula panjenengan sedaya niku ningali tarikh utawi sejarah niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng bulan Rejab niku pikantuk ujian ingkang amprat. Iki ujian sing paling abot niku dialami Kanjeng Nabi niku teng bulan Rejab. Mulane wonten istilah tahun Amul Huzni, tahun kesusahan utawi duka cita. Sebab Kanjeng Nabi dipun tilar inggih menika pamanipun Abu Thalib kalih garwanipun Siti Khadijah. Nah, niku Kanjeng Nabi niku peristiwa Isra Mi'raj niku nggih diceritakan yen saya nggih saged panjang nggih saged pendek iki sing panjang lan sing pendek mawon. Panjang. Hasilé mawon iki. Nggih. Cerita mulai pertama itu mugi-mugi dados peristiwa Isra Mi'raj niku latar belakangé niku kathah sanget. Wonten ing kitab Durratun Nasihin niku wonten latar belakang niku gara-gara niku bumi kalih langit kudu geger. Koyo-koyoan. Sing bumi rumangsa paling apik, sing langit rumangsa paling
paling akhirnya debat, akhirnya bumi kali langit itu debat, ini kok keterangan kita nasikin. Dan terus si langit itu rumongso ini bumi kue karena api anak sing langit di mana ya jan tetap api anak. Akhirnya debat singkat ya debat duduk no kelebihan yang akhirnya langit itu nangis itu mergo bumi ngetokno jurus pamungkas ini kok ngandano Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ngaget di bumi. Terus akhirnya langit itu nyuwun ring Gusti Allah supados Kanjeng Nabi niku dipun angkat teng langit supados sami kali bumi. Akhirnya di peristiwa ini Isra wonten latar belakang ini wonten latar Kanjeng Nabi niku susah itu pun wonten cara tiyang sakniki pun putus asa. Mergo Kanjeng Nabi itu ngajak tiang-tiang kafir Quraisy niku mlebet Islam. Kanjeng Nabi pikantuk kedhik sahabat sing do nderek Kanjeng Nabi disiksa. Wonten sing ece-ece, wonten sing niku alhamdulillah dari pasar-pasar niku. Wonten sing cancang sikile terus didamel gendero. Alhamdulillah niku Kanjeng Nabi sumber kados ngoten niku susah. Terus Kanjeng Nabi niku nalika Kanjeng Nabi niku karepe nyuwun pembelaan sederek. Teng Taif Kanjeng Nabi niku malah justru teng Taif niku kalih pamane piyambak. Niku diprovokasi penduduk Taif. Penduduk Taif diprovokasi kok ana wong jenenge Muhammad karo anak angkate jenenge Zaid bin Haris. Iku rene dia bawa agama. Akhirnya dugi mriku dugi Taif pun diprovokasi. Akhirnya Kanjeng Nabi itu dinyak sampai diantemi. Kanjeng Nabi diantemi kalih watu sampai Kanjeng Nabi itu ngedalaken darah. Lah niku Kanjeng Nabi susah. Nah, ternyata di balik susahnya Kanjeng Nabi niku kesabaran Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi dipun hibur kali Gusti Allah. Atas niku surat Al-Isra utawi surat Bani Israil, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu wasami'ul basir. Terus Kanjeng Nabi itu kali Gusti Allah niku dawuh Gusti Allah subhanalladzi dimaknani subhanalladzi niku maha suci Allah. Subhanalladzi niku menawi teng kitab balaghah niku nyimpen makna lan jalalah. Asline subhanallahilladzi nyimpen lam jalalah niku maknane niku ijaz niku kalimat sing ringkes cekak tapi panjang maknane. Terus ibadah niku nggih anjane macam-macam. Ibadah niku wonten ibadah niku sing abot dilampahi nggih biayane abot. Terus bangun masjid itu biayanya kathah. Abot dongan royo-royo niku uang bantuan abot. Ibadah niku sing abote. Terus ibadah haji kangge ukurane tiyang Indonesia niku nggih abot. Lah wonten ibadah niku sing entek. Ibadah niku entek. Nggih menika ibadah apa?
ibadah kelampai mengucapkan kalimat thayyibah. Kalimat thayyibah itu ucapan sing sae. Niku entek. Ganjarane apa? Ya kados mau subhanallah. Niku kalimat thayyibah. Mohon suci Allah nalika semoga peristiwa sing luar biasa. Subhanallah. Mangke menawi ningali perkawis sing boten ngenakno nggih masya Allah. Niku entek diucapkan. Tapi ganjarane ki apa? Pun subhanalladzi asra niku nek cara teng niku teng sareng asra niku sareng yaksi dimajulaken dados asra yusri isra. Maknane niku nggih menika Gusti Allah sing kelakon. Dados Kanjeng Nabi niku dilampahaken. Mau suci dak kelakon sing kelakon Kanjeng Nabi niku Gusti Allah boten karepe Kanjeng Nabi. Dados karepe Gusti Allah niku nggih napa-napa nggih saged. Mulane wonten nika istilah niku kauniyah. Kauniyah niku wonten sebab akibat. Sebab akibat itu wong iku nek terlalu kesel nggih sakit. Yang niku nek duwe bojo niku mangke nggih dadah anak. Anak muncul gara-gara yang bapak ana ibu. Niku sebab kauniyah, bukan sebab akibat. Tapi dia wonten niku robbaniyah sing bangsa pengiranan. Boten enten sebab akibat tapi saged. Kados contone Kanjeng Nabi Adam niku boten gadah bapak, boten gadah ibu. Wonten Kanjeng Nabi Adam. Wong Gusti Allah kersa. Ibu Hawa nggih ngoten. Terus Kanjeng Nabi Isa boten gadah bapak, gadah ibu tok. Nggih saged wong kersane Gusti Allah. Semata lagi peristiwa Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi niku perkawis kok dicara dilebetaken teng akal boten masuk akal. Sebab jarane Masjidil Haram teng Masjidil Aqsa niku kira langkung 1.100 km. Nek cara perjalanan jaman rumiyin niku sekawan dosa dinten boten masuk akal, tapi Gusti Allah sing karepe. Gusti Allah sing karepe. Dados agama subhanalladzi asra bi abdihi niku abdun niku maknane nggih kawulane Gusti Allah. Kok ora nganggo makna bi Muhammadin subhanalladzi asra bi Muhammadin. Tapi kok bi abdun niku bi makna roh kali jasa. Sing diarani abdul kawula iku yo duweni roh, duweni jasa. Terus wonten ajane peristiwa Isra Mi'raj iku sing selisih pendapat. Ngandhakaken berarti luwih tok, ora mungkin, ora masuk akal. Wong ajane niku kabeh Gusti Allah boten masuk akal. Terus kados niku berjanjian sing diwaos niku. Summa usriya bihi wa jasadihi ya qawtan ila Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Summa usriya bihi wa jasadihi. Terus kok kali jasadi Kanjeng Nabi boten kuwe tok. Boten ngipi. Boten iki. Niku ajene gaib. Gaib nalika Kanjeng Nabi dipun nangkep Mi'raj saking Masjidil Aqsa itu Kanjeng Nabi teng langit setunggal ku kepanggih kali Kanjeng Nabi ada. Kanjeng Nabi ada itu mengucapkan salam. Assalamualaikum ya akhi sholeh. Assalamualaikum itu sing sholeh. Tapi Kanjeng Nabi menurut Kanjeng Nabi Adam itu Kanjeng Nabi umur. Nah, Mi'raj sebab gumune ini
Kanjeng Nabi wa Adam niku aneh. Nalika teng langit niku Kanjeng Nabi Adam menawi ningali nengen niku mujib. Menawi ningali nyiwa nangis. Terus akhirnya Kanjeng Nabi tampil teng malaikat Jibril. Ya Jibril kenging napa niku Kanjeng Nabi Adam kok nek oleh nengen niku nangis. Oleh nyiwa nengen niku bujeng. Nek oleh nyiwa niku nangis. Terus akhirnya dijawab oleh malaikat Jibril, Kanjeng Nabi Adam niku emot anak turune gitu kalau manusa. Menawi anak turune niku do nglampahi kesayangan Kanjeng Nabi Adam bujeng seneng. Oke. Tapi menawi sumber anak turune niku do nglakoni maksiat niku nangis. Niku Kanjeng Nabi Adam. Terus akhirnya munggah langit nomor kali kepanggih oleh Nabi Isa, Nabi Yahya, nomor 3 panggil oleh Nabi Musa, sekarang panggil oleh Nabi Idris, nomor gangsal panggil oleh Nabi Harun, langit nomor 1 panggil oleh Nabi Musa. Terus minggah mari kepanggil kalian Kanjeng Nabi Idris sama akhirnya Kanjeng Nabi itu ditimbani Gusti Allah langsung yen menika perlune pikantuk dawuh perintah salat gangsal penake pore wah plengan dados oleh Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi niku salat gangsal Pak. Lah salat niku ajene nek ditingali peristiwa Isra itu apa? Aku terus damel ukurane sedanten ngawali manusia itu nggih salat ya. Mulane kok leres niku gawe Kanjeng Nabi niku. Inna ma kama salati fiddin kama khalil nanti kali Kanjeng Nabi umpamane sholat itu perumpamaannya gimana itu sirah teng jasad dados tiyang sing nglakoni sholat niku berarti gak ada sirah. Nah, sing boten nglakoni sholat nggih padha karo boten ada sirah. Ngendikane Kanjeng Nabi mulai manusia niku menawi boten gadah asla saged besar. Boten saged napa boten gadah suku nggih saged besar, tapi napa boten gadah sirah nggih boten saged. Napa boten yang lama boten sirah. Gini pada ya, Dek. Kesal. Ini kesal lah. Lan sekolah itu penting kados sirah. Nah, sholat langsung sedang jalan. Sholat itu sing paling sae nggih menika berjamaah. Sholat berjamaah niku sing paling sae. Kados nika ngendikane sahabat Abu Hurairah. Wa an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Ausani habibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ya Abu Hurairah sholli ma'al jama'ati walau kunta jalisan. Sahabat Abu Hurairah meriwayatkan ketika sahabat Abu Hurairah habibi itu sing dimaksud dengan kekasihku yang menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ngendika wasiat ring sahabat Abu Hurairah Abu Hurairah salat kanthi berjamaah senajan salat karo lungguh walaupun tak jalis senajan salate karo lungguh fa inna Allaha yu'tika bi kulli sholatin ma'al
jama'ati khamsin wa ishrina sholatan bi ghairi jama'ah. Sebab Gusti Allah itu paling ganjaran sholat wong sing sholat berjamaah itu selawi selangkung sholat sakliyane jamaah. Sakliyane jamaah. Sakliyane jamaah. Iki pentingnya sholat berjamaah. Kalau panjenengan sedaya menawi sholat berjamaah niku sing paling sae berjamaah di masjid atau di mushola. Maka sholat yang bahan dan beliau. Sebab sholat jamaah itu enak. Enaknya itu insya Allah 100% insya Allah 100% itu diterampi pada Gusti Allah. Sebab apa? Sholat jamaah itu menawi imamnya itu buatan sah. Gampangan buatan diterampi, buatan sah. Buatan diterampi kali Gusti Allah, tapi makmumnya buatan sing khusyuk sholatnya. Nah itu sedangkan diterampi sedang. Nah menawi imamnya dilarang buatan diterampi, makmumnya buatan diterampi, tapi barisannya lurus diterampi. Ya itu makin sholat nyambak dan beliau itu syaratnya kata dari muslim. Dan makin buatan diterampi dan dianggap kalau tahun buatan sholat, buatan ada sirat. Mulanya sing saya itu jamaah. Nah, teng hadis sanes niku as-sholatul jamaah itu tafdulu bisab'in wa ishrina darajatan. Sholat berjamaah itu ngumpul gampangan luwih utama 17 derajat. Nah, boro-boro wonten hadis kalih. Wonten hadis sing selawe wonten sing nate ulama kita ngerti. Iki janjane hadis itu sing bener sing selawe ta sing niku. Hadis sing nerangake selawe pakat. Itu likur nggih wonten. Terus akhirnya dikatuk jawabannya menawi sholat duhur kali sholat asar niku selalu. Sebab sholat duhur kali sholat asar itu sholat sir, sholat sing boten suara jahar. Lah menawi sholat maghrib bisa subuh niku jahar, itu niku. Sebab nalika makmum niku mirengaken Fatihah imam lan surat imam amine imam niku wonten ganjarane piyambak. Wonten ganjarane piyambak. Lah nek sholat sir rahasia sing gampangane mboten enten suarane dan mboten saged. Dikantuk fadilah amin. Mirengaken surate mboten dikawucaken. Sholat jamaah. Lah sholat jamaah niku anjene nggih fadhile Gusti Allah. Fadl ditulungi Gusti Allah. Mboten saged. Mboten saged. Imane wonten iman kuat. Bener. Ganjarane ageng saged tapi dilalah amal. Mboten wajib. Mboten wajib. Mulane kula panjenengan sedaya saged jamaah itu termasuk fadl. Perlu disyukuri. Perlu disyukuri. Nah, sholat kula panjenengan sedaya. Lah niki sing bakal niki dados ukuran. Sing dados ukurane amal niku nggih anjene sholat kula panjenengan sedaya. Mulane wonten teng hadis niku awwalul hasabu bil abdu yaumil qiyamati sholat. Dados benjang wis dihisab pertama kali nggih niku sholat. Sholat wis sholate sae insyaallah biasa. Kados niku menungso gadah sirah, mboten gadah sirah. Yo. Tangane mboten enten mboten apa-apa. Saged gesang. Sikile mboten enten nggih saged gesang. Tapi nek sirahe mboten enten banget. Nggih poso tapi mboten sholat. Zakat tapi mboten sholat nggih. Percuma tak berguna. Mulane ibadah sholat ini dados ukuran
ukurannya ibadah ya jadi yang sholat sebab yang sholat wonten ibadah kata atas keterangan yang kita tangkihul qol ini kok niku teng sholat itu wonten ibadah poso wonten ibadah haji niku teng sholat lho kok saged lho sebab tiang poso niku wonten tiang poso jahar bener. Nah, tiang haji ngoten. Tiang haji itu tujuannya teng Baitullah nggih. Memenuhi panggilan Allah. Lah salat itu panggilan Allah. Mulane nalika salat kalau keterangan itu nalika tasyahhud at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Niku Kanjeng Nabi bayang Kanjeng Nabi Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi rawuh terus dijak sowan rasane Gusti bayangan supados salat khusyuk. Salat khusyuk. Nah, makin salat khusyuk nggih labete badhe salat. Nah, salate boten khusyuk. Boten enten labete. Boten enten labete niku napa? Nggih sing nglakoni maksiat pancet nglakoni maksiat. Boten enten istilah wis salat. Istighfar boten enten. Nggih sebabnya salate boten khusyuk. Mulane salat iki dados ukuran sanes. Salat itu dados ukuran. Musuh itu yang sholat dados menawi sholatnya sae insyaallah pikirane nggih sae. Sholatnya boten sae, pikirane nggih boten sae. Mangke sing kelakokno asta sing kelakokno sikil suku niku nggih teko pikirane nggih. Teko pikirane nggih. Mulane sholat iki saestu. Nah, sholat sing khusyuk 100% boten wonten. Boten enten sing saged kecuali Kanjeng Nabi. Ceritane itu kata yang sudah belajar sholat khusyuk. Belajar ini ajane mulai nyun sewu. Belajar ini ajane mulai balik. Maka mumpun belajar mulai balik. Mudah-mudahan niku nggih biasa sholat khusyuk. Tapi nek boten mulai balik nyun sewu. Pun sepuh mboten nate belajar. Iki boten saged nyun sewu. Kados yang niku belajar sepeda. Belajar sepeda cah cilik wis iso numpak sepeda. Sebab cah cilik niku ajar. Tapi wonten tiyang sepuh niku mboten purun belajar sepeda, agar delok oh iku sepeda. Mboten belajar, nggih mboten saged. Tapi nek belajar pagi ya saged. Lah niku khusyuk niku penting belajar. Kalau panjenengan sedaya belajar. Bon. Nah, peristiwa Isra Mi'raj maksud Mi'raj niku perkara sing gaib. Gaib niku boten saged dicerna akal. Mulane teng niku dawuh Allah alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas terus termasuk ngomong sing iman itu ya percaya kalau sing gaib tapi ojo 100% percaya sing gaib ya saya. Lo anjene Kanjeng Nabi jelas Kanjeng Nabi niku ngalami perkara sing gaib sebab boten gurune nggih menika malaikat Jibril. Lah umat iki sing kedah atas. Nun saya kathah yang niku seneng sing gaib-gaib. Malah puncaknya itu malah boten purun sholat, boten purun sholat, malah dalil nate, kalau aku ketemu yang ayo sholat jamaah, lo wis kalau sholat, aku sholat ngoten, terus malah kita dalil barang ngomong syariatnya piye ngoten,
Malah dalilnya aqimus sholata li dzikri. Dalilnya ngoten. Dawuh Gusti Allah iku dikongkon dirinya sholat itu tujuannya pokok yaitu li dzikri eling Gusti Allah. Aku saling kok. Ngoten. Lah niki nyun sewu. Niku wonten ngoten niku. Lah niku ya jelas asal. Sebab Kanjeng Nabi niku cara keimanane. Cara napa mila mesti unggal ngaji sumbere bisa kita tetep nglampahi salat para sahabat. Mboten enten sampai udure salat niku. Mboten enten tiyang sakit wis ora usah salat, mboten tetep diganggan salat. Sebab salat niku nggih syariate Kanjeng Nabi. Mulane niku kados keterangan ingkang sampun liwat niku teng kitab Hidayatul Atqiya niku. Fasyari'atul kasafinatin wa tariqatun kal bahri thumma haqiqatun durrun bulan. Fasyari'atun utawi syariat iku kasafinatin kaya perahu. Syariat salat niku kados perahu niku kudu sing kuat. Sebab nek boten kuat mangke mlebu toreko. Tariqatun kal bahri. Praune mlebu segoro. Toreko iku kaya segoro ombo. Tiyang iku nek mlebu toreko apa mawon. Niku padha karo mlebu segoro ombo. Dados mangke bisa mlebu sembarang karir. Tapi masyarakatnya boten kuat. Lah niku praune nggih. Akhirnya nggih terus magem-magem. Mulane syariat tegak kuat, syariat di sholat nih. Aja sampai ketipu tiang-tiang toreko goro-goro dikiri kaumi dikir tidak takdir. Malah berbareng syariat lah. Sokongi dikir tapi subuh kawan. Niku goro-goro nih. Gini syariatnya bukan kuat. Nah syariatnya kuat. Mangke toreko aman. Lebet segoro niku aman. Aman nih, wonten watu karang niku ditabrak nggih kuat. Watune sing kuat. Boten praune nggih bolong. Praune bolong berarti boten kuat nggih kelelep. Lah napa kuat nek segoro niku lah mangke saged niku wa haqiqatun durun bolan mutiara sing larang regane. Nggih menika tujuane nggih Gusti Allah. Pun dados niku syariat kedah kuat sanes. Syariat niku kedah kuat sanes. Apa meneh sing percaya sing gaib. Gaib niku ampun sing kadang nyasar. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Dados iman percaya ning gaib niku anjene nggih wajib. Termasuk nek Isra Mi'raj ku nggih wajib. Terus iman dhateng para malaikat sing rukun iman wonten nem niku niku wajib percaya terus. Lah nek yang saestu kedah ngatos-atos saestu niki nek boten kuat mangke disasar. Mangke disasar. Din-din mawon kula panjenengan sedaya dipun paringi kekuatan iman. Amin. Dipun selamat dunia, selamat wonten akhirat, bejo dunia, bejo wonten akhirat, dipun paringi saged nglampahi terutama yen menika. Amin. Penting Masjid Miftahul Hadirin kaliyan sholat amin Allahumma amin. Maka dengan saged kula aturaken wonten kirang langkungipun mohon pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil alamin wa alihi wa sahbihi wa tabaraka ta'ala bi sahabati sayyidina rasulillah ajmain. Alhamdulillah, hamdan syakirin, hamdan hadirin, hamdan amin. Ya rabbana lakal hamdu. Amin. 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 Amin.
Amin. وعلى آله وصحبه حق قدره Amin. اللهم إنا نسألك علما Amin. وعملا متقبلا Amin. واسعا Amin. اللهم إنا نسألك إيمانا Amin. نسألك قلبا خاشعا Amin. يقينا صديقا وصدقا Amin. نسألك تمام العافية Amin. نسألك الشكر على العافية Amin. ربنا ظلمنا Amin. أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا Amin. لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر Amin. لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم فيا رب قبل بقبول دعانا فيا رب Amin. فيا رب قبل بقبول دعانا Amin. بجاه عبدك نبيك المصطفى Amin. صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا Amin. العالمين آمين عدد خلقه آمين. ورضا وزنة عرشه ومداد Amin. كلماته سبحان ربك رب العزة عما آمين. يصفون وسلام على المرسلين آمين. والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط